Iya, dalam. Ya. Nggih. Aku gampang banget karo garwaku Kang Mas Ripau. Kangen dalam. Kok koyo ngene kok yen lagi teman-teman anyar ya. Duka nggih. Lah kula dereng nganti ngrasake kok, Dara. Iya, kok lagi sentra. Kula tesih lega. Apa Bu nek mau guyu, Bu? Ora tak amuk, Bu. Ora tak amuk kok bayarannya ibu aku kok tak amuk. Yo ngrasake saben dina iki ditanding-tandingke rasa, ditanding-tandingke rupa iki atiku koyo digoreng-goreng, Bu. Apa, Dara? Apa, Dara? Ya kok ngene. Sinten? Iya, garwaku Kang Mas Ripau. Menangis kabel air sabar ya Allah, sabar. Tapi ya sabar mama. Lah iki mak yo masalah ati. Lah iki nek kali digoleki. Anak kurang ajar itu anakku wedok, Bu ya. Anakku gedene semono. Sepurane kedemek tenan. Tak apa-apa kalau anaknya dhewe kok ya. Ya, iki mergawe ya. Kok iya ayah iki kok ya. Ya siran jenenge kok bukan tak undang ya. Ndara ngapunten kula gojek. Nggih kula gojek Ndara. Rezeki nang garwa sama rawuh. Kula tak kene kewajiban. Ayo Ndara. Diajeng Srigati. Estunipun kula menika ngantung-ngantung dhateng punten panjenengan. Kula menika kapan sangat kalian panjenengan. Ora bedane kelawan pun Kakang. Nanging diajeng. Kados Sliramu mangerteni dhewe. Akeh kewajiban sing kudu tak rampungke. Mergo apa? Sedelok meneh aku pinangka ratu ana ing Kediri. Akeh kewajiban sing kudu tak rampungke. Rumangsa saya sarandine badanku. Nanging lamun to pun Kakang pinuju cegak lawan sliramu, sayahku bisa tinambani. kula kepingin saged panjenengan lan kula sami-sami lelapan wonten ing samudraning asma. Cedhane sliramu bakal lajeng lawan pun Kakang. Aja tiba ing pangucap kene redene sarandine badanku rasa sayang ini dikotai. Yen kaya ngene Asipun Kang Mas. rumangsa bahagia mulya lamun to garwa sing tak tresnani setya tuhu kelawan aku. Ingkang Rosli Bagyo Mulya menika boten namung kula Rosli ingkang Bagyo Mulya pinten sakmenika sampun kula dados Diajeng Srigati. Bebarengan lawan pun Kakang minta ngersane Jawa. Mugi wae sliramu lan pun Kakang duweni turun. boten ngendhek
rasane atimu saisipun kakang lelaki kelawan sliramu? Sipun adem ayem punika. Kula sampun raosipun sampun Sedelok meneh sliramu bakal dadi pinangka garwa. Ora bakal ikut. Apa sliramu mangerteni sapa sejatine pawongan kae? Kula boten mangertosi paman menika Mas. Yen kaya ngono ora bedane kelawan pun kakang. Lagi sepisan iki aku weruh. Tenane pawongan kae sapa? Kok nganti sugih kendel bondowan lumebu ana ing Taman Sari Kediri. Kowe ora perlu ngerti sapa sakmenane. Sing baku kon ketemu ning papan kene aku pengen ketemu jen padha jen karo kowe. Yen wis ketemu, manuto tak ketok gulumu ing mengko sirahmu bakal tak ijolke Mas. Sing bobote padha karo sirahmu. Tenane kowe kepengin ngalap kelawan pati. Pancen kaya ngono. Aku kepengin mangerteni. Ana ngendi dosa lan luputku kelawan kowe? Kok nganti kowe kepengin merjaya kelawan aku? Kowe ora luput, kowe ora dosa nanging lamun to aku bisa mateni karo kowe, ing mengko bakal mukti lan wibawa urip. Mung perkara bondo lan donya. Kowe rasa ndadak kuwatir. Aku pinangka calon ratu ana ing Kediri. Yen perkara bondo donya, apa meneh lamun kowe dene panggadang derajat pangkat, bakal tak uluke ana ing tanganmu. Nanging aku kepengin mangerteni. Langka kasembadan kowe bisa lumebu ana ing Taman Sari lamun ora katuntun dening Punggawa Praja. Sapa sejatine sing perintah lawan kuwi? Kowe ora perlu ngerti sapa sakterane sing kukunan karo aku. Sing baku ning papan kene kowe dumati saka tangan. Gembleng tekad Bener, budi tak sembadani. maju Jajeng jangkah karo karo sesawa. Aku durung kalah. Kowe kapalan. Ana apa? Dudu menungso ning pancel manene bres kowe. Mbah, nggonmu ngarani aku ora hidup. Yo kene tetekilan mentolo mateni marang garwamu. Kamu iki garwa sing banget tak tresnani. Aku ora hidup, sing baku wis kelakon. Aku mateni karo bojomu. Saiki garwamu wis mati saka tanganmu. Yo. Wis ana guna aku urip ning jagat pepadang. Nek kowe menungso, ayo pateni ora aku. Kok upama rika semono aku kokon kang supaya mateni karo kowe. Mesti wae siramu wis pisah karo gemumu. Nanging rika semono aku mekto kon mateni bojomu. Kok kanthi kuwi reneng aku wis kelakon. Mbah, urip kowe mengkone aku ora iku. Kurang ajar kowe. Jauh dalem Mesake kula paling putraku. Ayo padha diroti.
Yayi Kesmono. Iki kula Mas Prabu. Pansira Patih Jayabodra. Dawuh dalem. Ora ngira babar pisan. Yen ana kedadian kang ora ingsun kepengenake. Mongko putraku Sri Pawaka kendak golo-golo satungkapan meneh bakal ingsun jumenengake ratu ing gedhe. Ewa dene nganti tumekaning pati. Ana sak sisihe kunarpane putraku Sri Pawaka. Iki ana gaman. Dening gaman iki uga ana titikane nyebutake jeneng Brandal Singo Barok. Apa sira Patih Jayabodra wis nate ngerti on keprungu Brandal kang aran Singo Barok? Kapireng kemawon nembe sepisan menika Sang Prabu. Keng nami Brandal Singo Barok. Yayi Kesmo. Inggih. Apa sira uga nate ngerti lan weruh menungso kang aran Brandal Singo Barok? Napa malih kula? Babar pisan kula menika boten mangertos. Ingsun bisa nemtokake patine putraku Sri Pawaka. Ora ana liya kang tumindak kejaba menungso kang aran Brandal Singo Barok. Banjur tenane wanci ratri. Sapa kang tinanggenah tungguk kemit jaga katentreman? Ingkang jagi katentreman ingkang tungguk kemit menika Paman Patih Jayabodra. Mongos. Bener, sira Patih Jayabodra. Pancen keng kajibah tunduk kemit ing dalu punika. Abdi dalem pun Jayabodra Sang Prabu. Banjur ana ngendi tanggung jawabmu? Nanti ana kedadian sing kaya ngene sira ora ngerti. Yen ana sawijining menungsa kang tumindak culika nganti lumebu jroning taman sang Sang Prabu. Saderengipun kula nyuwun pangapunten. Nanging kula piyambak ugi gumun menawi wonten kedadosan kados mekaten ing mangka Sang Prabu. Nalika abdi dalem kula tunduk kemit boten wonten kahanan ingkang nyolowati tampar ingkang kumlewer tembok ingkang bobol utawi anda kang sumindi. Mila kula nyuwun pangapunten. Panapati. Senajan boten wonten tampar kang kumlewer tembok kang jebol boten wonten anda kang sumindi. Nanging panjenengan menika jagi katentreman wonten ing Kraton Kediri. Wonten pawongan ingkang mlebet wonten ing Taman Sari. Kok panjenengan menika boten mangertosi cetha. Yen panjenengan menika taledor angger menika jagi. Ngaten nggih saged menawi kula kilaret ing tanggung jawab. Nanging Kanjeng Pangeran nggih lan panjenengan Sang Prabu monggo perkawis menika dipun penggalih kanthi tirtanipun kawicaksanan. Niki aneh ning nyoto. Aneh nanging pun nyoto. Anehipun nyotonipun kados pundi? Taman Sari menika dipun jaga kanthi perbet kalian prajurit. Nggih. Bebasan korinipun sapitu. Napa malih kok menungso? Semut badhe mlebu kemawon dereng kinaruan. Kalamun pandum saged bobol kori keng nomor 1 dereng kinaruan saged jebol kori keng angka kaping 2. Sing aneh kula nggih kapitayan bilih sedanipun Kanjeng Pangeran Sri Pawaka menika dipun tuntun kaliyan Prabu Negara utawi keluarga wonten ing Praja Kediri Jalaran mbok menawi kepengin angah-angah dados ratu wonten ing Paman Patih Jayabodra.
Yen ngoten panjenengan menika ndakwa kalian kula. Kula mboten dakwa. Cetha. Patinipun pulunan kula Sri Pawaka. Enten pawongan ingkang nuntun Prabu Negari lan keluarga wonten ing Kraton Kediri. Kula menika keluarga. Nggih. Keluarga wonten ing Kraton Kediri. Panjenengan menika dakwa kalian kula. Sampeyan ampun krasa yen ora rumangsa. Mboten. Mergo napa? Gedung sing jero niku saged dipun jajaki. Gunung sing dhuwur kae kena dirambati. Ning atine manusa sinten kang mangertosi sing bebayani. Napa? Jaman sakniki niku sing bebayani musuh sak jroning negara. Upami tembung mentereng yo musuh dalam selimut. Nanging kula menika mboten tumindak. Senajan kula menika calon ratu wonten ing Kraton Kediri. Kula keluarga kadang murka Mas Prabu Sri Pawaka. Babar pisan. Kula menika mboten milih dados ratu wonten ing Kraton Kediri, Paman. Dados kula mboten krasa yen kula menika mboten tumindak. Cukup. Patih Dilbodro. Nggih. Lan sira Yayi Kiswara. Nggih. Ingsun ora ngersakake sira padha bentak sirak sakarepmu dhewe padha rebut bener. Ya. Yen ndak midhangetake aturira Patih Dilbodro. Sira duwe panyokra bawa. Mrowo Brandal Singa Barung bisa mlebu ning dalem Taman Sari. Iki mesti ana sing nuntun. Yen ora peranganing Nayaka Praja, uga Sentana Praja lan kulawarga ing Kediri. Kuwi uga tinemu akal. Lan sira Yayi Kiswara. Nggih. Yen pancen sira ora rumangsa ya aja nganti krasa atimu. Nggih, mboten. Ya. Bab perkara iki ingsun durung bisa mutusake perkara. Ingsun bisa mutusake perkara yen Brandal Singa Barung iki wis lakon bisa karangket ing mengkone bakal ndak larah. Gone tumindak mani mateni putraku Sri Pawaka. Iki kanthi saka karepe dhewe apa pancen ana sing ngongkon. Leres menika. Mula Patih Dilbodro Paring dawuh Sang Prabu. mumpung durung adoh playuning durat muka Brandal Singa Barung. Golek ana nganti ketemu, yen wis ketemu rangketen aturke ning Pangestu dalem kepareng nyuwun pamit. tindak. Wan sira Yayi Kiswara. Nggih, kula. Sira uga enak kapenak. Mergo iki kang dadi korban kulunanmu dhewe Sri Pawaka. Kepiakno para prajurit ing Kediri. Golek ana Brandal Singa Barung nganti bisa ketemu, yen wis ketemu rangket. Kula badhe budidaya, awit kula menika boten terima. Kepulauan kula menika pejah wonten ngajeng kula. Bagus. Dikaten kula nyuwun Tindak. Singa Barung. Nggih. Pancen ora rugi. Aku duweni abdi lawan kowe. Niki pun cetha merga Sri Pawaka niku pun seda sekedap melih panjenengan bakal jumeneng ratuan Kraton Kediri. Mestine ngono. Merga pepalang mung siji. Ya. Sri Pawaka. Nggih. Sri Pawaka wis tumekaning pati Ya, kang jumeneng ratu ana ing Kraton Kediri. panjenengan Siap. Kanjeng Pangeran Kiswara. Singa Barung. Nggih.
mergo kabeh kowe kang mbudidaya. Ki pampriye Sri Pawaka temukaning pati. Aku ora bakal lali marang kula. Iki bondo donya kanggo kowe. Mangke riyin. Andhen kula labuh labet wonten panjenengan iku mboten ngantuk-ngantuk ganjaran. Sauger panjenengan kelampah jumeneng ratu wonten ing kraton Kediri. Mula niku sampun bagya mulya. Tenan Saestu lahir batin. Yen pancen kaya mangkono. Nggih. Nanging aku ora bakal lali. Yen mangkone aku jumeneng ratu ana ing kraton Kediri. Kowe bakal tak dadekke warangka ana ing kraton Kediri. Matur nuwun saderengipun Kanjeng Prayan Kismara. Nanging Nggih, Singobara nggih. bondo donya iki kanggo kura ana apa-apane. Lajeng sapanjenengan Iki wenehana kanca rewangmu kang mbutuhake. Mung yen isih kurang kowe kandha kawanan. nggih, menawi kados ngaten sawetawis kula nyuwun pamit jenengan nggih. Singobara Wonten Kanthi kelalen. Nggih. Mergo kabeh iki rak pawadi. Nggih. Geger kraton Kediri Nggih. saka patine Sri Pawaka. Nggih. Yen mengko aku mbutuhake kawan kowe enggal jeneng sira ngadhep ana ngarsan. Panjenengan ampun waswan sumelang. Kok upami panjenengan betahaken sabiyantu kula badhe sumat. Nuwun. Tindak Nyuwun pamit nggih. Singobara. Singobarong Kowe menungso sing kejem. Kowe menungso sing mengis. Pun kula labet karo kowe tak rewangi totoan nyawa. Nanging piwal supaya kula kanthi kuwi ing papan kene kowe kudu mati saka tangan kiye. menungso kang cubluk iya kowe Wira milik ganjaran omong sama aku ora ngerti kowe kepengin dadi warangka ana ing kraton Kediri yen kowe ora temekaning pati iki mengkone aku bakal diraka mergo kabeh saka kowe saiki ora ana pawongan kang ngerti sapa kang mateni Sri Pawaka. Saka kuwi yen mengkone aku jumeneng ratu, ora ana bakal kang ngucek kawibawanku. Godhong udan kok. Ya ora sida mek godhong. Sing ngongkon udan sapa, Mang? Wes bobar godhonge. Iki apa iki? Iya sing kandha iki permen sapa? Nek menawa gak roh. Tanggone ngetoki godhong. Yes, tok godhong Sitela. Godhong kiriman. Mboten nek Bu, ajeng kula dal. Jenengan ajeng tumbas napa mboten? Lho, nggih kudung nek udan kena nggo tutupan. Non? Lah nggih payung. Iki nggo genti sajadah ya aku lho, Bu. Dasap yo ora apa-apa lho, penak. Ana urik.
jaga. Nggo genti pempese bayi. Dan malah genah Bu nek gatel ora usah ngukurno. Sing ogah duwe apa jenenge pempes. Sinten sing anake iki kena nggo pengajian nggo gek kudung. Tak pilihane godhonge kok apik-apik cak. Mriki wonten bakul sego pecel. Oke nek. Sesuk aku tak dodol ning kene cak. Dodol sego pecel nggih. Mbok tukoni apa mbok nyek? Njaluk. Dadak bangkrut. Wis. Lah duwike empon urung tok kiriman dhuwit kok Jepang nggih. Lah kok aku dikirimi aku. Sing dikirimi ya mogol kok aku. Giman sing dikirimi. Paimen, kula paimen Bu. Lah kok ora lakon iki do ndelok YouTube piye? Iki Korea iki do nyetel teng godang Gowedi jare Bu. Do ndelok TV-ne gedhi lho iki kok iso suwek iki mang piye? Anten sing duwe dom kalih benang. Gondom iki lho nek suwek. Ora apa-apa sithik-sithik dilakoni sing penting rezekine barokah. Kena nggih nyekolahno bocah. Turane kena nggo mbangun omah. Ngibadahe iso tekun, iso munggah kaji ning tanah suci Mekah Madinah. Muga-muga wong sakmene do ndang munggah kaji kabeh. Desa komplang. Gentenan. Ora ketang piye ya ndongakno sing ning Korea ning Jepang. Muga-muga ning kono ora ana alangan apa-apa. Entuk rezeki sing aku kaya moden ae. Ingkang diweruhi cikal bakal kang akali bakul cikalan. Aja kaya pendekar rapian. Tani saka ngene lho Bu. Hah? Karek enteni giman ngobong. Wong udan yo men. Lah kene ora ana sing garing. Abot ora karuan. Wis salehno sik. Wis kek ngono. Lah wong tekan apa jenenge? Areng kok mbok selimuti lah man. Lah batenku ben ora kodanan. Iki Mas ya ora kaya kodanan. Ya kodanan kok ora piye. Ngantek garing ngene ora ngobong pirang drojong iki Mang. Tok 8 drojong. Iya Bu, katoke ngantek suwek kabeh. Ngene lho Man. Ngomong-ngomongan sing bener. Loh. Woi, Kowe kok ampuh men. perkara. Lareng kuwi iki mang tak pikul kok nggone ngisor greng kono teko kene abote ra karuan kok. Lah terus. Kok mbok leh karo tangan siji tok. Lho, Ampuhe men kowe men. masa iki abot. Lehku mikule nganti petentengan lho men. Lah wong kok ngene maneh. Lah Ben ora ngalang-alangi nggone jagongan, tak leh rono. lho wes kok abot enteng men lah men. Abote ngene lho men kok enteng men. Kowe iki duwe aji-aji apa? Gumun aku. Aji-aji apa? Lah kok ngangkat abot ngene kok iso enteng. Lah aku kan anak buah Sasuke. Masa abot? Abot yo, Ben.
tangan siji tok. Ngene mang yo enteng. Lho nek dipikul kok abot yo, Men. Mata. Lah mbok penek tangan mo. Ora iya. Wong kok ana-ana ae. Lah men tak genjot yo enteng kok iso tak. Oh alah perkara tanganku menek iki mau. Wong kok do jagongan men. Salah apa men? Ya rekasane ngopeni anake wong kok ngene ya men. Sing ngongkon ndek bojo sapa? Penake kaya aku ora ndek bojo. Matam. Lah kene ya. Wong menungso iki wajibe duwe bojo lho. Lah terus. Lah kok terus ngomongmu kok kepenak ora duwe bojo? Ora penak gene, kowe nek duwe bojo, umpama ora duwe kaya mesti bojo ngamuk. Ya iya to. Lah nek aku, lah nek kowe ora duwe kaya ora masalah, mangan njaluk tangga. Oh. Wong kok kaya kowe kabeh. Iki wong lanang asline digawe tuyul karo wong wedok. Omonganmu iki lho ora percaya. Kowe nek ndek bojo, kowe iki padha karo tuyule bojomu. Ora ana men. Kok ora ana iku piye? Buktine apa? Buktine ya wis mesti kowe nek bengi dimiki nek awan kon golek dhuwit. Iya ta ora? Iya. Lah iya, wong kaya aku penak ora ndek bojo, ora nek sing ngamuk. Butuh piye-piye karek aku dhewe. Lah nek ndek bojo. Heh, duwe bojo mulai wengi sithik lawang dikancing kunci diuntal. Lah nek aku ape turune ngempet, ape turune ngendi, ora nek wong arep-arep. Turukane penderang ngeloni mbokde lho. Lah nek kowe pengen nek piye rek gandeng gedhe tuku ah. Ya Bu ya. Ndek bojo ibarate padha karo mangan sego rawon. Bendino iku terus gak bosen. Nek gak ndek bojo man, kaya aku. Ana apa? Mangan sego rawon tuku. Mangan soto tuku. Mangan sego gandul tuku. Ora beda kaya wong wedok. Kowe anggere dina ya mok iku tok ae. Lah nek aku gak ndek bojo, kepengin sing lemu tuku. Kepengin sing kuru tuku. Kepengin bayi tuku. Lah menungso kon kaya kowe kabeh. Lah kene, lah kae dulur-dulurku nganti direwangi nyambut gawe teko luar negeri. Lah iya. Pamriye apa? Pamriye apa? Nyukupi keluarga. Mergo gak tau kumpul karo aku. Cara kumpul karo aku ora ngarepe lunga nang luar negeri. Ora meni bener cocoke sendor ngono. Lah wong kon kaya kowe kabeh. Iki lho, Mas Heri nonton. Engko rak mriko to. Diteni lho aku mang wis ben diomongi. Lah nek wong ki mikire kaya kowe kabeh, men. Piye? Donya tansaya ilang. Mergo apa? Mergo apa? Ora ana keturunan sing bakal nerusno uripmu. Ora masalah malah akeh no. Lah kok iso akeh? Lah nek kowe bojomu siji tok. Nah, keturunane yo iku. Iya. Lah nek aku. Lah nek kowe yo pirang-pirangan, ame tak tandur ning kono, ning kono, ning kono. Malah jos. Anak 8 barep kabeh. Piye? Kaya wong bento. Lho, wong stres kowe iku. Iku padha karo ngamal berjamaah. Yo ora ana, men. Kok ora tumindangan niku ora entuk. Sing ora entuk sapa? Agama. Agama muni piye? Tau kepethuk kowe. Menging piye? Lho, aku tau dikandani Pak Yai. Oleh ngandani piye? Nek ora bojone kok nganti kumpul, iku jenenge zina. Iku berarti Kiai urung tau ngrasakno. Padune iri, ndekne gak payu. Wong stres iku. Lho, ngene lho, Man. Mbah Yai tau ngomong ngene apa ora? Omong apa? Wong lanang iki iso sukses. Iki wong wedok gelem ndongakno. Lah iya, tan mongko. Nek wong siji dongane, wis kene tak kei contoh sing paling gampang. Sembahyang wong akeh karo wong siji ki amale gedhe ndi? Ganjarane gedhe ndi?
Lha akeh sing ganjarane wong akeh. Mergo iku berjamaah. Mulane kowe golek bojo sing akeh. Ben didongakno ganjaran iso akeh. Kaya aku matam. Lha aku piye? Wong aku sicok dicolong kancaku aku lurun neh. Ya iku sing kesalahan iku. Jane sing sitok kae aja oleh digondol wong. Ben kowe berarti sedekah. Sedekah jahiliyah. Ora ana men wong kok omongan kaya lakumu ki ora ana. Ngene lho men. Piye? Jarene wong akeh. Wong lanang ki diwajibno ora wong lanang tok. Ya. Wong lanang wong wedok diwajibno berpasang-pasangan. Terus ya ta? Nek wis berpasang-pasangan, nek iso ya dinikah kanthi apik tegese dinikah resmi supaya apa? Ben iso duweni anak sing bener iso apa? Iso nerusno sejarahmu nalika kowe urip contoh. Padane aku Diman delalah aku sok duwe anak upamane anakku sesuk tak kei jeneng Parto. Iku mesti sesuk ana tulisane Parto Ben Diman. Oh. Berarti sing duwe anak wong lanang. Yo ta ora? Iya. Lah apa golek bojo? Wong sing anak wong lanang, kowe tumuk. Wong lanang wong wedok duwe anak, ora ana. Lho, lah kok iso? Wong anake wong wedok kuwi adahe anak. Lah iya, mung dititipi wong lanang. Lah iya. Lah apa kok titip mok trimo wong siji? Nah aku yo tak titipno barang dengah sak kecekelku sing penting kono gelem. Mah. Cicok ayau. Gene cicok rekasane ra karuan kok iso. Lah iku salam dhewe. Kowe gelem direkasakno saiki umpama ngene, Mas. Apa? Kowe nyambut gawe. Nek wis nyambut gawe umpama ngobong areng. Areng mbok apakno? Tak dol. Nek wis mbok dol, entuk duit. Duwike mbok kekno sapa? Tak wenehno bojoku. Oleh mrekoso kowe ora ngrasakno, sing ngrasakno bojomu iku karan percum tak berguna. Apa percuma ra ana gunane? Beda kaya aku nyambut gawe mbok beno aku mek godhong entuk duit des ora enek sing nangisi wong bapak ya wis gak enek karek urip mbokku ya wis gak enek karek urip dhewe mung hanya sebatang kara atik ameh tak nggo piye ora enek wong loroi ameh tak kekno sapa ya ora ana wong loroi lho wong kok kaya kowe muga-muga dulur-dulurku sing nang luar negeri ora ndungokno cocokem. Yo ora apa-apa meh tiru aku gak. Yo ora iso. Lah saiki lho, kowe umpama iki lho nun sewu iki kowe dhewe. Apa? Kowe bojo. Duwe bojo. Nah, mbok istimewakan. Yo. Njaluk apa ae mbok turuti. Wong lanang ki tanggung jawabe loro. Siji ngayomi kang angka loro menehi. Karo ngayomi keluargane menehi karo keluargane sing pokok bojo iku nek ijeh dadi ijeh dadi ikhlas mbok wenehi apik kabeh sing mbok wenehi umpama mbok wujudno mobil mbok wujudno kalung mbok wujudno gelang mbok wujudno ali-ali utawa sepeda motor ijeh dadi bojomu kowe ijeh seneng mergo isih iso nyawang barang-barang kuwi lah iya nek wis ora dadi bojomu piye oleh mergawe gak mbok kekno wong liya braya ameh mbok jaluk mentolo kowe nek terus diuneni iki ya padha karo kowe mbayar ngeloni aku bendina gak modar kowe dalung kaya aku ora usah ngekeki tak keloni tak bayar terus lunga golek ganti ye kowe cocotem ya iso ngomong wong ancen iku kisah nyata aku kok gregeten ae lah iya mulane man wis go men piye dilereni lem tumindak ngono
Mergo kowe karo aku iki jarene wis dulur. Dulur Ana giman, ana paimin, umpama giman ning dhuwur galeng. paimin ning ngisor galeng. Lho aku ora mbok limbai. Ya padha ning galenge. Lah iya, Giman ngrasakno penak. paimin ngrasakno penak. Lah aku kok ora tau mbok kon ngeloni bojom. Penake kok mbok pek dhewe. Nek siji ki aja, men. Nek iku ya aja. Kowe mergawe amek godhong. Iya. Aku yo ngewangi. Ya, Kaya ngene iki. Ngobong areng. Aku obong areng. aku yo ngewangi. Urung teko kene kowe yo ngenteni. Tak enteni man mergo awakmu yo awakku, rekasamu yo rekasaku. Lah iya. Mlaku bareng ibarate mangan sak piring tak mangan dhewe. Lho engko nek wong loro darani kucing oyok-oyokan. Mangan sapiring Dipangan wong loro, kepenak yo diraksakno, Lah. rekoso yo dilakoni. Ngono, men. Tur lah lho, kowe omong ancol ngarep kok muni aku ndek bojo kepengin duwe garis keturunan. Kowe wis duwe anak. Kowe ndek bojo sani iki pirang taun wis duwe anak? Urung. Lah iya. Lagi pirang tahun. Lah, mulane gak berpikir kowe. Sebabe apa sani karo kowe kok urung duwe anak? Roh ke sebabe. Ya urung dititipi karo Gusti Allah. Sapa? Lah jarene anak iki titipaning Gusti. Oh, berarti Gusti Allah medhun terus nggawa anak manik lo tak titipi anak ngono. Matam. Piye? Ya. Iya. Lah iya. Lho aku lek ku jelasno piye? Tur lah ngene man, umpama iki ya. Apa? Umpama kowe kok ndang kepengin duwe anak iki sebabe apa? Jarene wong tuwa kandha. Iya iya. Anak ki padha karo oyot. Wong omah-omah mono padha karo uwit. Ngono lho. Iya iya. Anak ki oyote, terus wong lanang ki uwite, Terus? wong wedok iku godhonge. Nek oyote kuat, uwite bakale gedhe, godhonge bakale ngrembaka. Rumah tangga ya bakale ayem tentrem mergo apa? Mergo? Ana anak. Ngono lho. Oh. Anak ki kunci, Mas. Berarti mulane anak- aku donga rina wengi muga-muga ndang diparingi anak Nek wis duwe anak, omah tanggane ayem tentrem ora bakal pisah dinyoto. tenan to. Yakin sumpah lho. Lah kowe karo bojo ndek kae duwe anak to? Aku tak takok, Duwe anak piro? loro. Lah kok pegatan? Ya ora, Bu. Iya lah, Bu. Nek omong lho ngeceng wis. Anak iki padha karo ayat ya, Man. Bojo karo godhong. Nek anake akeh ki ayate kuat, ora bakal rubah godhong iso ngrembaka. Lho dekne duwe anak kok pegatan. Sing salah ki ora wite. Lho kok sing salah ora oyote. Perkarane Oyote kenceng, Kenceng. kuat, uwite. uwite iso gedhe. Lah, Ning godhong. godhonge sing kleru Kok iso kleru? dipangan uler. Kan entek. Sing salah iku ya uwite. Ya ora iso. Oyote wis eneng kuat. Kuat. Uwite kok telek-telek ora roh nek godhonge dipangan uler kok ora mbok sempret. Malah mbok umbarno. Aku malah curiga kowe wis diangen-angen duwe cilikan. Ya ora men kok ana-ana ae kowe iki. Man, tuh nek kowe iki karo Sani kok urung duwe anak ya, Man. Ah, iya. Aja muni urung dititipi Gusti Allah. So ape peresakno. Ora usah, presakno iki nggawa dhuwit. Lah, iki ana pengalaman, Man, tapi yo aja mbok kandhakno sapa-sapa. Ya tak iki aku bar ado lareng Heeh. ape tak gawa nang gone Bu Dokter. Ora masuk. Urung karuan positif. Nek iki jelas iso diketahui iso positif tanpa ragat, yo iso ngrasakno penak. Carane Bu? Carane kowe Nek bayar. ora Wah, nek ngono dhuwitku arengku iso tak kekno bojoku, iso mbok blanja. masuk. Masuk. Carane Carane
kowe njajal karo wong wedok liya. Lho, sing dhisik wis duwe anak aku. Oh, berarti apik kowe. Ya iya. Berarti Sani sing elek. Lho, lah kok iso? Lho nyatane Sani gum duwe anak. Apa ngene, Mas? Iki rahasia lho ya. Iya. Aja mbok omong-omongno wong. Ora. Iki dulur-dulur Korea karo Jepang sing urung duwe anak ben nyonto aku. Oh iya. Ya iya, Mas. Kowe nek wis ketok wis tau duwe anak karo sing dhisik. Iya, iya. Berarti aku wis sing subur. Iya. Nek Sani kan urung roh, Iya, subur orane. Umpama iki lho. Rahasia lho. Iya, iya. Aja mbok omong-omongno wong. Iki nek ra kowe aku mau ngandani, Man. Iya, iya. Sumpah lho ya. Iya, iya. Tenan ya. Iya. Lah, kowe nek kowe kan ketok cetha. Wis duwe anak berarti kowe subur. Iya, iya. Nek Sani kan urung roh. Tapi Tapi kita omongi. iki rahasia lho ya. Ora usah omong-omong ya. Kok kok greget tenan. Aku kuwatir kowe terus cerita wong. Ora. Tenan ya. Pokoke ora mbayar. Gak, iki aku rada masuk ngono lho. Nek iso iku malah Sani dikeki dhuwit. Iya. Carane piye? Carane ngene, Man. Iya, Men. Bojomu gawa nomahku kok 5 dina. Yo. Wis ning kono kok tak rumatane. Engko nek Sani mulih tak balekno meteng, berarti positif. Sani lah ya subur, kowe ya subur. Berarti kari ngenteni dina. Lah nek Sani tak ulehno gak meteng Selama 5 dina. 5 dina balik meneh. Kok omahku kok sesasi. Kok nek sesasi urung meteng. Balik meneh. Pirang sasi? Yo kok 3 sasi apa 4 sasi, Mas? Iya. Nek 4 sasi wis meteng, Berarti Sani wis subur. Iya. Kowe subur, Sani subur. engko tak kandhanane Sani. Kowe kok pinter ra karuan ya, Men. Iku ora usah bayar. Iya. Kadang iku Sani malah dikeki dhuwit. Iya. Ya, engko nek bar ada larang, Sani tak kei dhuwit, engko terus tak terno ning omah. Sip. Teko ngarepe lawang, lawangem tak dodok. Iya. Kowe kok ndang metu ya? Iya, engko tak bukake wis selalu terbuka buat kamu. Ndasem terus jangokno dhisik ya, Men. Iya, tak ampuke. Engko ndang aku ora ngono. Iya. Dinek konangan. Iya. Yo, Mas. Tak cengongokno. Cengongokno, Iya. terus tak pacul ndasem ya, Men. Hah? Iki dulur matam. Ape mbok nggo jajal-jajalan. Dan nek ndasku mbok pacul terus tanduri gedang. Wong kok senengane gawe cilakane dulur. Guyon, Man. Ngene lho, Man. Sebabnya apa kok Sani urung iso duwe anak? Di perkarane. Ning aku nek berpikir lho ya. Mergo Sani gak gelem duwe anak. Iki biasane wong wedok. Iki nun sewu. Nek bar duwe anak utawa pas lagi ngandut, iki mesti awake kan jebak. Kuwedi. Engko nek bar duwe anak awake do kendho kabeh mergo ngemiki anake. Terus kene iso teko udel. Pipine iso kempang, bokonge iso nyepret. Wedi desani kowe nek terus ora gelem. Piye? Masuk akal. Iki bukti sing pertama pisanan, sing ping pindho. Ping pindho. Jebule. Kowe mosok gak krasa Sani? Wong meneng iki ora iso dienggo jaminan wong setia. Nek bojoku saniki setia. Nah, iki pengalaman karo bojom dhisik. Bojom dhisik kurang menenge. Paribasane mbok apa-apakno meneng ae ora manut piye-piye. Nyatane lho, entek-entekane akhir cerita digondol wong. Ketoke wong kene bahagia, Man. Ketoke bahagia. Iso jaluki lakon ngene iki ora bahagia ora ono. Iya, mesti roh kepengin kowe pengen tak umpah-umpah. Terus, Man. Iya. Wingi sore aku ora sengaja marung ning warunge Kang Parjiula. Warung pojokan Andeng Sorpring sing kowe kulino ngobong areng. Parji. Parjiula. Tukang golek ula. Tukang golek ula mulane diceluk Parjiula. Iku aku diomongi ngene. Omong ya. Men, kowe sing dulure Giman nek aku sing ngomong aku gak pati tegel. Ana apa, Dik? Iki tenan men, aku roh dhewe. Mergo wingi sore
Jarene Kang Parji ula iki sani metu ngarep warunge Kang Parji nggawa poncotan tas kresek ireng. Agara. Sik Ngapusi. Sik Sani iki metu kok omahe ra tau. Aku anggere esuk mangkat gawe areng nganti temekaning sore aku bali. Sani iki tengok-tengok ning omah. Oh. Esuk teko sore. Heeh. Kowe ngraita nek Sani ning omah. Ning omah. Dalam esuk nganti sore iki ana tengah-tengah. Benggangane esuk karo sore. Awan. Kowe ro. Awane Sani ning ndi ro? Ya ora ero wong aku nggih arep. Lah iki man. Anane aku rada percaya Kang Parji mergo ora saben jam, ora saben menit, ora saben detik, ora saben sak kedheping matamu iki ora awor Sani. Kowe noleh Sani lunga ya ora ngerti, kowe kedhep Sani minggat ya gak ero. Omongane Kang Parji jebule dinyatakno man. Sani ditutno saka mburi neng pinggir dalan Pantura. Iki nyegat sopir jenenge Soleh. Terus ngekeki poncotan iku mau. Jojo lara atimu. Nek menawa ya apa omong aku ndek awan gonem gedhe ku kurang. Piye, Mas? Iku sing siji, iku sing loro. Nek kowe kepengin nyatakno Sani bener-bener omongane Kang Parji nyata, wis wayahe. Roh carane? Loh, sinyale ngelat. Kowe gak nggo wifi piye? Apa tenan omongane Parji? Nah, kanggo mbuktekno, kanggo nyatakno omongane Kang Parji. Saiki kowe mulya. Aku bali. Ya balik. Mbuktekno apa? Mbuktekno bener-bener nek Sani anggerawan ning omah apa ora. Nek Sani ning omah, omongane Kang Parji mbodoni. Ngapusi engko do digecek wong loro cangkeme. Ngono ya apik. Engko nek Sani gak eneng ning omah, berarti Sani tenan omongane Kang Parji. Nemoni Soleh Sopir jalan Pantura. Masuk akal. Mulane Iki ngertine Sani lah aku ijape adol larang. Iki nek aku bali, Engko mesti Sani ning omah ngoloni ben ora roh nek kowe nek Sani bar lunga. Ya. Sing hati-hati. aku tak mulai. Iya, Man. Titip arengku. Oke. Tak tilikane. Iya, Nek Sani nang omah cangkeme Parji kok dadi suwek. Nganti teko kuping kiwa mek kuping tengen. Nek Sani kok ora nang omah, Berarti Tegese omongane Parji tenan. Parji iki ora ketanggunge ngono, ning wong lempeng galeng jujur gelem ngandani aku. Cocok. Ijeng aku dulur. Sip, tak mulai. Lho kene metu ndi? Ya metu ngarep. Ya dalan. Jenenge wong ngawasi iki ben ora ngerti sing diawasi, aja nganti metu dalan sing bener. Lah kudune Ngupit lawang guri metu sumur pinggiran. Men, kowe iki udah roh omahku ngguri omah lah. Ero. Kali semono gedene ape mbok kon liwat kali. Ya aja liwat kali pinggire iku dak ana aman sithik-sithik nlipir-lipir. Aja nyemplung kali-kali lagi banjir. Ya, Ya men. apa ngenteni kali sat? Lah kok lek mbuktekno Sani piye? Lah ora kesuwen. Lah iya, Iku ditanggap meneh. So- Tahun guri. nek ana urunane bolong-bolong nah. Ya wis men. Ya hati-hati man. Sani kok kebangetan men. Kowe njaluk apa ae urung tak tukokno lho. Kok malah tuh mindak ngono nini. Lho, kowe urung ana kok wis latihan bento le man. Aja gremeng dhewe. Sumpah lho men. Piye? Aku dungu kabar iki atiku kerontoho. Wis ora usah dipikir sik, dibuktekno sik. Iya. Yo nek iya nek ora. Nek ora lah Parji dadi ceprot. Cepet prak boto cangkeme.